Belen sing ganteng ana sing elek. Lho ya rasa duding. Lah mau nuding dhewe. Nek ibarat pupuk ki ne Pak Pak Cahyo. Pak Cahyo kuwi kaya pupuk non subsidi. Oh iya. Darine bisa menyerap perasaanku dengan cepat. Oh iya. Tapi nek iki berarti pupuk subsidi. Darine rada suwi penyerapane. Ya ora masalah sing penting malah tak make kok rada suwi iki tak make. Sing ora enak ya, Pak. Sing ora enak pupuk kandang iku sama aku tletong ngono piye? Lho kuwi malah apik lho kuwi. Ya apik-apik nek aja ado-ado tletong. Ngaturaken sugeng dalu selamat malam wilujeng dalu. Sedaya ingkang kula hormati Bapak Direksi, sedaya ingkang kula hormati ingkang rawuh stakeholder, komisaris ingkang boten saged kula biji-biji, lan sedaya masyarakat Gresik Kebomas ingkang sampun rawuh wilujeng. Kok masyarakat iki? Apa sih? Masyarakat itu masyarakat kok masyarakat. Masyarakat itu boso Indonesia. Ini kan di Jawa nih. Aku jadi agak. Lah ya ora penak masyarakat kok masyarakat. Ya masyarakat ya, masyarakat utawi warga. Warga. Ora kawula dasih. Iki alah kepanjangan lah. Kawula dasi. Lah wong lek cendhek ya ora marem. Kawula itu saya dasi apa? Kawula saya. Dasi wong sing ditresnani. Ih, enggak semua tak tresnani, tenan seneng no. Lah ya kok ngerti kowe. Aku ki panitiane ora kleru to. Apa? Wong polip kok ditanggap ki piye? Kok polip to, Pak? Lah wong ngenani suaramu bindeng. Bindeng, enggak bindeng ini tuh. Ini emang kayak gini kok aku ngomongnya. Oh, memang lagiamu kok ngene iki. Ya, pangapunten ya. Jadi bahasa Jawanya campur-campur. Oh, ya wong tahu ya, untuk campur kok aduh, basa. Ibu Dikna, maaf ya kalau campur-campur Jawanya. Tapi saiso-isone nganggo Jawa. Ya, ora apa-apa. Dari sedikit-sedikit nanti lama-lama menjadi pintar. Yang penting kamu berani mencoba. Sedikit-sedikit jadi pintar, kata siapa? Aku udah 10 tahun belajar bahasa Jawa, ora pintar-pintar. Kowe lek pintar bahasa Jawa malah ora payu ngono. Kok kayaknya gitu ya, Pak Cahyo? Yang kepengen pinter iki kumpul karo aku setahun mesti pinter. Masa? Kumpul sama jenengan? Wes to setahun kumpul aku dadi pinter. Dadi bayi kok. Oh, dong, ditelateni mbok sithik. Iya, Pak Deh. Yen isone sak ucapan, nek sak ucapan bener kau dadi rong ucapan. Sing aku seneng kamu sudah berusaha. Iso berusaha. Aku di sini berusaha. Basa Jawa, Pak Deh. Ora ana basa Jawa berusaha. Usaha basa Jawa usaha. Budidaya. Budidaya dudu Budi Dharma lho ya. Budidaya. Jajal Mbak Elisa dengan bahasa Jawa alon-alon ya, Mbak. Mengucapkan selamat sukses untuk HUT Petrokimia Gresik yang ke-51 basa Jawa ning alon-alon. Belan-belan aja ya. Ben bener. Kula ngaturaken jos wilujeng sugeng ambal warso Petrokimia kaping 50 doso setunggal. 50 doso setunggal. Dosane ditinggal kene omah. 50 tok dosane keri. Tapi 50 bahasa enggak kerama, Pak De. Biar kerama kasih doso. Yuk, yang sedoso oke, kali doso oke. Oke, ngerti. Gangsal doso. Wih, saya kleru. Doso kuwi kok ning omah wae rasa dijak. Terus berapa sih? 50 setunggal warso. Oh iya, oke. Jangan nesu-nesu, ojo nesu-nesu. Ojo nesu-nesu. Ora, aku ora nesu aku. Aku karo wong ayu ora tau nesu aku. 50 setunggal warso. Kula ndongakaken mugi-mugi isih. Apa sih bahasamu apa kok glondongakaken? Kula ndongakaken. Ku glondongan. Perusahaan petrokimia menika saged terus angken nipun berinovasi basa Jawane apa? Berinovasi kuwi napa? Damel ingkang enggal-enggal. Oh. Damel ingkang enggal-enggal
paring inovasi demi kemakmuran negeri. Iku masalah. Basane Elisa iso tak rungokke kaya basane company. Kok kompeni to Pak De? Rodo ketoprak basane wis ngono kuwi. Kamu Kamu berdomsek. Yo saiso-isone kayak gitu sing penting aku bahagia. Bahagia. Aku bahagia bisa sampai bahagia, bisa. Bahagia. Iya. Seneng. Wah, kowe iku pomo rayu tak ciak kowe. Seneng. Ya seneng ora seneng, seneng. Seneng. Dadi ditimbali rene iki ya seneng. Iya, ini aku udah 2 kali, Pak Cahyo 2 kali, aku 2 kali sama Pak Seno tahun 2019 ulang tahun ke-48 Petrokimia. Pak Gareng belum pernah? Baru sekarang. Aduh, ayo kuwi berarti terkenal aku. Aku ora butuh terkenal. Aku mau butuh diceluk. Iya, habis ini tadi kan udah toh Pak Dwi kan udah seneng. Besok berarti tahun ngajeng iso ngejak meneh. Ngajeng ora ngajeng. Tahun depan tahun ngajeng. Iya, sing aku marake aku seneng banget iku sing dadi inspirasiku bengi ini. Bengi iki. Sing jenengane pupuk. Pupuk PUPUK. Pupuk iki kan produksi paling akeh pupuk sa Indonesia to. Ana pupuk Orea, ana pupuk apa ZA, ada pupuk SP36. Ana sing paling tak senengi siji. Apa? Pupuk Kebomas. Kuwi aku paling seneng. Pupuk apa? Pupuk Kebomas. Pupuk Kebomas apa? Kebomas. Oh tak kira Kebomas. Tak kira pupune kebo kae. Bukan, pupuk loh. Itu yang buat ngerabuk itu, rabuk. Pupuk. Pupuk aja kane aja ditinggalke pupuk. Pupuk Kebomas. Iki sing paling aku seneng kenapa? Iki daerah namanya Kebomas ya Pak Bu ya. Oh, iya enggak? Kebomas. Bener enggak? Ya. Ya, Kebomas juga lambangnya yang dipakai sama Petrokimia Gresik. Betul. Kuwi dadi inspirasi karena apa? Kewan sing loyal, kewan sing pemberani, kewan sing tidak buas dan dia giat bekerja. Lah kuwi sing didongake ben karyawan-karyawan kene kaya Kebomas. Luar biasa. Kuwi filsafate kebo ngono ya. Iya, Kebomas pupuk PUPUK kuwi ya ana dawane ramung Pak Gareng tok aku ya ditangkap ya iso njlentrehke padake. Iki tenan lho, pupuk. Iso. Apa? Pupuk P Petrokimia unggul. P petani sik balani. PUPUK. P Petrokimia unggul, P petani untung, K kesejahteraan menuju Indonesia makmur. Wah, iki cerdas iki, apik iki. Wah, ngene iki jenenge aku karo Elisa sak level. Kae ketinggalan jauh. Kae ora iso ngunceki apa-apa. Isone mung ngunceki kesi tok. Nek ya jomo, Mbak Elisa. Kula ping pindho jenengan? 2. Oh, guru pisan ning gleleng iki ora. Kowe nek ping pindho ki nganggone ijo kok ya, Pak ya? Ijo. Tegese iki lho jodoh. Kowe iki apa abang iki ora? Beda nek. Sing pindho ora ping. Abang iki tegese mandek cara lampu merah kae lho. Tegese tahun ngarep ya ora diceluk nek mau mandek kok. Kose. Mandek itu untuk apa? Mandek itu untuk introspeksi apa kekurangan, apa kelebihan. Kita harus tahu kekurangan dan kelebihan kita. Perlu tempo mandek dulu. Setelah clear jalan. Abang, ayo bangun Petrokimia lebih baik tahun depan. Ayo bangun. Wes pokoknya ayo. Ayo bangun. Ayo abang ya ayo. Wes bangun to, Pak De? Wes bangun durung. Yo kari delok mungsuhe. Semangate lho, semangate. Sampeyan iki lak Piyai Semarang. Monggo wis kondang lek Piyai Semarang ki ya nun sewu klambine abang terus nggen rambute putih. Lah kok sampean klambine abang sing putih ora raine, yo. Iki ora ngerti filosofine. Apa? Bahwa saya berwajah putih dengan corean hitam itu menandakan hidup di dunia itu hanya ada 2, hitam dan putih. Makanya hitam jelek, putih bersih suci. Hidup di dunia pilihannya jadi orang jelek atau jadi orang yang bersih. Sangar Sik pisane kemlelet. Lah iki kowe delon, kenapa nganggo abang nang lampu? Kenapa Pak De? Peringatan bahwasanya orang manusia itu yang paling berbahaya adalah mulutnya. Mulo abang.
yang berbahaya mulut manusia. Mulut manusia adalah apa yang harimaumu. Kok mripate kira? Iki ya filosofi. Kira ki nyawang apa-apa sarwa loro, ngati-ati saiki akeh barang palsu. Yen milih kudu sing tenanan, aja ngati milih sing palsu. Kok tangane tikle? Tikle ceko ki nandhakake aku wong kang jujur ora tau gandeng bojone wong liya. Waduh. Sebabe pancen ora ana sing gelem. Sikile gejek. Sikile gejek. Saiki iki tahun-tahun saiki kudu ngati-ati lumakune, aja nganti kejeglong-jeglong. Lho, akeh jebakan. Lho, aku ki sarwa ana filosofine. Wis arep mbok takoni apa filosofi? Apa? Ayo. Genti iki Mbak Elisa nembang genti ora. Oh, lah kowe iki rene kok nembang nih aja nganggo basa company ya. Iya, enggak, kalau nembang ya biasa. Nembang, ora nembang. Nembang. Kowe arep nembang apa, Duk? Aku nembang gandeng ya wit-witan aku arep nembang kembang rawe. Hah? Kembang rawe. Boleh enggak? Wong ayu gateli. Ora kembang rawe lah nganggur tembang wae kok ya. Iya, tapi aku mau pakai Sinom Grandel. Sinom Grandel. Ya, itu. Grandel ki rokok. Iya, beda toh. Grandel. Oke, Pak De, Grandel. Sinom Grandel Sendro Songo. Sendro Tommy, dinding mi. Tommy. Ganti terus ora. Mas Daryanto ora. Jenenge Tommy Jopisah. Jepisah. Monggo Mbak Elisa, ya Pak. Memanisme hangu jiwa Enggak company kan? Elok dunya lho. Oh, komunikasi kaya ngono lho. Bar nembang kok iso lurus. Iya. Apa enake di bojo Elisa kok nembang terus wae ya? Terus tak nyanyike terus tiap hari. Gawe rucite gale lara upama munduta rokmi nyelani sekedap kemawon Mbak. Okay. Ini juga disiarkan langsung melalui streaming akun Petrokimia Gresik yang pada malam hari ini siaran langsung penonton mencapai 1.300 pasang mata dari channel Petrokimia Gresik. Kunta di channel 3.300. Jadi bila digabung hampir mencapai 5.000 penonton. Keren, luar biasa. Ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welas ing madyane jala nidi temah konjing anggen ning paku lingan. Oh, ambak asline piyayi saka ing Sulawesi parandene le nyuwara kaya ngono bergase reng. Ya,
Jadi kembali lagi NKRI Mas. Piye? Ya dimanapun tempatnya tetap NKRI saling apa sing diarani saling golek ngelmu. Wong kene ya tekan kono, wong kono tekan kene. Nah, kaya Mbak Elisa iki golek ilmu ya. Ilmu dicowo. Cocok. Ah, Mas pedhok meneh. Maksudnya Kembang rawe, Pak. Iki pamundhut apa anu? Enggak sih, aku aja pengen aja. Oke, siap. Sajake lagi kepethuk karo wong lanang sing. Iya. Nggih. Petuk karo wong gateli ya. Monggo kembang rawe Mbak Elisa bersama Madang Karat. Dadas.
Mbak nuwun luar biasa. Nggih. Iki yo nganu lho Mas. Iki yo Sasmita. Napa? Kembang rawe aja wong kenggo karo rupane wujude. Terus? Iku yen kenggo iso gateli. Ngono. Oh, filosofi. Yo, saiki sak gebyar iki ketok nyenengake ning kadang yo gawe mala. Bener, kaya kembang mawar, kembang melati kaya yang disawang ketok endah, ketok resik. Ning nyatane bareng digeget dicokot pahit. Pahit. Wong iya kaya ngono, wong wedok yen ra ayu lahir kandas batin. Kuwi kocapok bareng dirabi tenan lho adalah ngentekne pekarangan omah. Enek ngono kuwi. Kuwi sapa? Sapa? Oh, pokoke kancane dhewe ya enek ngono. Oh iya. Iki lho Mas Gareng. Non, Ana dawuh lho. Nggih. Kagem jajaran direksi, kami mengucapkan selamat ulang tahun PT Petrokimia Gresik yang ke-51. Semoga PT Petrokimia Gresik tetap jaya selamanya. Amin. Pak Cahyo mohon doanya semoga proyek Ponska 5 tiada halangan dan bisa selesai tepat waktu. Amin. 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 Dari saya Bapak Yulianto, staf K3 proyek Ponska 5. Pun, pokoknya kula dongake lancar, Pak. Mungkin ini dongane orang-orang teraniaya kaya kula niki pasti mandi pun pokoknya. Oh, orang-orang teraniaya sampean niki wis kondang laris. Sik to, aku mong teraniaya ki apa ora entuk. Saiki bayangno ki lho, iki lho. Pajakmu lho ganteng-ganteng, aku lho dorek-orek ngene iki lak teraniaya to. Ning kanthi sampean macak kaya ngono nyatane iso ngangkat derajat kamulyan sampean sak keluargane kabeh iso mulya. Justru aku ora tak ketokke donya iki sine ana loro, ana sing ganteng, ana sing elek. Mula diarani ganteng mergo ana sing elek. Betul. Nah, ini balance, tembunge maca balance. Balance, sing ganteng ana sing elek. Lho ya ora saduding. Lah mau nunding dhewe. Nek ibarat pupuk ki ne, Pak Pak Cahyo, Pak Cahyo kuwi kaya pupuk non subsidi. Oh iya. Darine bisa menyerap perasaanku dengan cepat. Oh iya. Tapi nek iki berarti pupuk subsidi. Darine rada suwi penyerapane. Ya ora masalah, sing penting malah tak make kok rada suwi iki tak make. Sing ora enak ya, Pak. Sing ora enak pupuk kandang iki sama aku tletong ngono piye? Lho kuwi malah apik lho kuwi. Ya apik-apik nek aja ado-ado tletong. Nek iki 2023 iki sing luar biasa, di sini akan membuat pupuk sing canggih meneh lho Pak De. Apa? Teknologi nano. Oh, sing iya. sangat lembut iso diserap karo stomata. Nano. Heeh, sesuk nek iso tuku Pak De semprotke nggon kelek ben mutu sukete. Lah wong saiki ora tak semprot pupuk sakar serabut kok. Wong kuwi kanggo tanduran kok mosok menungso. Ning memang ya iki sing diarani ilmu pengetahuan itu berkembang, tidak bisa stagnan. Ya. Suatu saat pasti ada inovasi-inovasi baru. Itulah yang membuat kemajuannya Petrokimia Gresik. Betul. Ada halangan bukan berarti berhenti tapi terus jadi kreasi. Iki kayak tembunge orang akan semakin dewasa kalau siap menghadapi tantangan. Petrokimia semakin dewasa karena siap menghadapi tantangan yang ada di depan mata. Begitu. Ngeten sak menika Mbak Elisa. Kala wingi-wingi menika pripun menika Bapak? Nggih. Oh, matur nuwun Pak. Ini capek gunung, ini enggak pinjam 100 tapi dikasih 100 ya Pak ini. Makasih Pak. Saking Pak sinten menika? Pak sinten nggih Pak? Pak Bang Jatim. Pak Polingan. Oh, tak kira Poniran. Hah? Poniran. Oh, nggih matur nuwun Pak Poniran. Bang Jatim tak kira kok Pak Bang Jatim. Capek gunung ini kayaknya enak kalau diduetin sama kembaran aku. Siapa itu? Birgita. Wah ya. Waranggono sing lagi kukulen nih, ayo coba kaya apa? Birgita. Nggih, nggih. Iki jan kaya Kakang Adi tenan lho iki ning YouTube iki meh padha sak ekspresine, sak gerake padha iki. Sak dompone. Iki Birgita iki bir pletuk. Kok bir pletuk? Bir pletuk iki ana sing arep bir pletuk apa ya kok kanu? Apa? Ya kopi dikei kanu kalau. Oh, bir Jawa itu, bir pletuk. Bir pletuk. Di bir. Ya bir ngene bir. Ngancani Mbak Yumu kene. Ha iki. Wah, bocah.
Dipangan 3 tahun rantek ya iki lho. Kok dipangan 3 tahun rantek? Halo, Mbak Elisa. Halo. Halo, sayang. Selamat malam. Selamat malam Pak Dalang. Lama nggih kita tidak berjumpa. Oh gitu, jadi sekarang udah ada gantinya. Heh, ganti apa? Iya, biasanya kalau aku yang berangkat semangat, ternyata sekarang nggak terlalu semangat sama aku, semangatnya sama kamu ya. Loh, iya toh Pak, ngoten Pak. Iya, bener. Iya toh. Iki nggak disayang ini. Oh, ki jenenge iki ra ngamalke Pancasila. Lah napa kok Pancasila? Keadilan bagi seluruh rakyat panggung iki ning ndi. Kabeh mbok cipika-cipiki aku kok ora dhewe. Lah kok cipik-cipiki aku malah putih kabeh lho, Dik. Justru ini menandakan bahwa cintaku selalu melekat di pipimu. Lah. Aja kaya ngono, sampeyan piye sepuh kudu kanggo tepo tulodo. Sampeyan wis haji. Sik to, haji ki apa ora entuk cipika-cipiki to? Ya saru lah, ora pantes. Saru apa sing penting cipika-cipiki terus wudu meneh lah ya wis. Wong aku kan juga manusia ya, Duk ya. Enggak. Oh, delok tak goleke dukun santet kowe. Lah nyapa aku disantet barang iki. Lah kowe yang bedak-bedake jare kowe iki nganggep aku wis wong tuane dhewe. Lho ora lan jenengan nyuwune cipika-cipiki iki lah golek putih kabeh piye? Ya wis ora apa-apa aku ngerti yen sejatine sik kowe iki di pasar karo. Dereng, jomblo mbok menawi Bapak Ibu napa pegawenipun iki sing rasih jomblo kula siap. Kok Siap apa? Siap dirabi. Kaya kesusu. bareng tak takoni kaya dikeki ajang promosi. Wasamu kene iki takon ya ora apa-apa. Ya sing penting ngudi kawruh sik. Nggih, Bedhe. Ndereke Pak Cahyo sik ya. Nggih. Iki lho kowe dijaluki karo sedulurmu wedok iki lho. Iya. Caping gunung ya. Caping gunung, ya. Berdua ya. Camping gunung jenggleng kowe tak mulyake bengi iki Mas Gareng. Ngapa? Jenggleng wong ayu loro kuwi. Oke. Oh ya. Wis tak dongakne muga-muga asam urate ra kumat ngono ya. Kok sik pujimu elek. Iya. Yo, Mbak Elisa sik, Mbak Elisa Oh, sik. Elisa. Kae sik. Ning penake sing nom sik Mbak anu Birgita, Mbak Birgita coba kaya apa. Kira nembang wit mau. Nggih. Ning sing diinteni penonton Mbak Elisa sik wae. Ngene wae ngenteni wayang bubar lagi jenglengan yo. Ora malah nyiksa wong tuwa. Sapa sih iki? Mbak Elisa. L, ayo L. Bar L terus M. L terus. Ya tuh ukuran klambi yo. Oh. Saben bengi Nyawang apa sih, Pade? Ya nyawang kowe no. Kau gini. Wis to. Gini tuh mana? Wis to kowe manut karo aku. Sesuk tak tukoke klambi batik. Oh. 1.20.000. Ditukane ning TikTok kuwi arepe. Awas Reng. Ayo. Kowe ngenteni awakmu kok ya. Ngenteni aku to? Heeh. Ora krasa. Iya. Iya Mbak Lisa. Gak tahu geli. Gak tahu geli. Iki urung nemplek wis keri, nemplek ora kejer deh. Lagi tak enek iki lho anggang-anggang bidodari lho iki. Kelakon nenek sinden ditempleki pupuk kandang. Bali nang serintil meneh. Oper bir kita. kudu luwih apik lho, Dik. Oh ya, wah tuntutane canom iki sing kene. Harus. Iya. Sing penak ya, Dik, ngono. Penak ora iki kartu kowe iki sadar apa ora kok. Aku tak siap-siap iki sik. Kowe iki presiden po Hansi kok siap iki. Yen memajang hamong karo janot kuning bempere aja rene. Nah, ngiringan wae ora masalah timbangane mburi. Iya.
nganggo beduk to, Cah. Tak tukoke beduk anyar iki nggo apa? Waduh. Tinukane kowe apa? Kowe. Nganggo beduk ah. Gawe nak tiasing Lho, ngangge beduk utawa ora karo kekuatane sing jenggleng dhisik. Lho, yen kaya ngene ora masih ora kuat tak kuat-kuatke. Piye to, Dik, kok gak muni? Lho, memang digawe ra muni tanggane krungu. Iya. Oh, Akbar, Allahu Akbar. Sadan. Astagfirullahaladzim. Cari kakek beduk udah beduk lho Pade. Beduk kuwi ya ora mung beduk tok, dibarengi karo gamelan. Siji-siji ngene iki ditabuh kabeh. Oh, siji-siji. Lah iya no. Ya, tapi sisi-sisi. Ya, tantu tande. Pade. Sesuai perintah lho Pade. Ngene iki lho, agar ora sak grup ngene iki. Besok mangkat bintang tamu nggawa grup dhewe, Mbak. Agarane entek. Bintang tamu nggawa grup dhewe. Ngene wis ora mbok beduki, ora mbok tabuhi, ora paten. Terus? Isu. Lho lah sing nabuhi sapa? Yo, alah engko ra ketang sithik wis to. Engko tak critani. Ceritane apa? Lah ya tak critani jenggleng iki Hermina iki. Bir kita. Ben kita iki rasane piye engko tak critani. Wis to. Oper no ganti Mbak Elisa no. Karang ya wis. Tuyuk wisan. Wetan guna Sik Mas Gareng. Wayang iki jarene para sepuh ki ya ana tontonane, ana tuntunane, ya ana tatanane. Heeh, bener. Terus jenengan lak wis haji. Heeh. Kenapa kok dadak sampean jenggleng kok terus sampean depne ning Elisa kaya ngono kuwi? Lho ki salahku nggo napa? Lah kuwi lho adepmu kleru sing kok depne kleru. Wong kowe kare ngomong Mas aja madhep Elisa titik ora usah kakan ukara. Iya aja madhep Elisa. Nah ngono. Madhep ngarep kono. Ayo. Kowe iki krungu apa ora? Madhep rono. Iki wis madhep rono lho. Sing isor lho. Sing isor lho. Iki mau Kuwi rono iki mau. Derek. Alek ki. Alek randere upacara. Mau ya wis tak jak lho. Tak aja digecek to. Iki baru kali ini hidup lho. Wis joget kok disalahke. Bir. Nambah. Overdosis iki. Kok overdosis? Agar punjul ping 3 ya klothak-klothak ngene iki. Niki wong aku gawe senengmu ya, Nduk. Nggih, Pak Dik. Seneng to kowe? Seneng. Dirungokke pengakuan iki lho. Iya, wedi karo awakmu asline ora seneng, senep kuwi. Lah kowe padune meri gentenan apa piye kowe joget aku dalang. Apa iso kowe ndalang? Loh. Ya dicoba sik. Apa enak dengan kidalang pupuk kandang? Serintil you tuh. Mbak Lisa ya. Panas udan
Oh, parian, ya wiwit saka Jawi, Mbak Trihastuti rumiyin. Nggih. Monggo nyambut damel mboten camping teng mriki niku. Ayo. Ayo, kan mau ngilang-ilo ae. Refreshing riyen Pak Yoyo. Iya. Siap-siap. Iwak sisik. Iwak sisik. Renang-renang terus ngombe es. Iwak ngendi ngombe es iki? Ada loh Pak Yoyo. Kan di tempat pelelangan ikan itu kan esnya itu kan diawetin pakai ikannya diawetin pakai es. Oh, nganu ikannya dikum. Ya. Enggak dikom. Dikompres. Dikompres Pak De. Oh. Kalau dikom nanti bedodok gimana? Waduh, iki saya medhok neh iki ora. Baleni sik, ya baleni sik. Ya, sing runtut ya Pak Yoyo. Ya. Iwak sisik. Renang-renang sambil minum es. Petrokimia Gresik. Semoga tahun depan dan selanjutnya semakin sukses. Allahumma amin. Matur nuwun Mbak Tutik Sundari. Selanjutnya Ibu Sukesi Rahayu. Ayo monggo. Ayo nyinden ramung bayar yoga. Ayo. Weh kasih. Sehat, Dok? Alhamdulillah sehat Pak De Gareng. Ya saya betah tadi bojone ya. Alhamdulillah betah. Iya. Betah Pak De. Lah kula dalu niki dapuk kaya ning Nila ngono kae lho. Garwane Gus Idam iku lho. Senadyan to bojoku ning ndi dijarake cah wedok ayu-ayu, emak-emak ayu-ayu ngono wis aku meneng wae trimo. Dingkluk kaya ning Nila kae lho. Bener. Contoh. Bener. Wis ora usah geger karo bojomu. Oh, pancen bojomu tipene gragas ya. Wis ben, ayo timbangane serintil ayo wis ora apa-apa. Loh, malah justru wong gragas sih pakanane serintil. Oh iya. Ini tak mongso kowe. Ayo Bu Kesi sayang. Ayo. Sen aku. Resik. Neng ngarep omah. Petrokimia Gresik. Mugi-mugi tansah berkah amanah lan produksinya melimpah ruah. Allahumma amin. Mas saiki senengane dawa-dawa doan. Ayo. Selerane dawa-dawa. Ayo selanjutnya sapa ki Mbak Diajeng Chandra, Mbak Chandra. Iya, Bune. Ayo iki. Lewat Surabaya menuju ke Gresik kota. Iya. Apa mau? Petrokimia Putra. Kuwi bal-balan kuwi ngawut. Kuwi bal-balan. Lah iki tibone kok. Petrokimia ngono lho maksudnya. Petro. Sesek alon-alon dibaleni jeng, baleni. Neng Surabaya. Lewat Surabaya. Wes senengane karo. Terus mampir Ndoli, ayo. Kok itu Pak? Oh, ora to kleru aku ya. Menuju ke Gresik kota. Apa? Gresik apa? Kota. Oh, kota. Oh. Tak kira kotang. Lah wong pikirane jenengan kotang. Ngeres. Lah gitu. Lah ana Bali saya mesti ngoten niku. Heeh, mikire bangsa kotang. Mbok isine. Ayo. Enak. Ayo, malah bubrah iku musuh bareng. Astagfirullahaladzim. Iya. Mbok. Pret. Petrokimia. Saiki kayane ana sing salah lidahnya diajeng ini. Kok aku? Lho nyapa nyedak-nyedakne barang iki. Petrokimia. Piye sih? Malah gawe krem sosolen to. Sing bener pelan-pelan aja. Petrokimia. Pelan-pelan aja. Kono dhewe ya bingung. Alon-alon monggro, ayo. Ora sagrogri. Neng Subrabraya yo, ayo. Rusak
kabeh. Alon-alon no, konsentrasi no. Lewat Surabaya. Nganti dalane rusak. Ke Gresik kota. Awas. Petro. Matur nuwun Pak Ali, matur nuwun Pak Ali. Lah kula tepang kali Pak Ali lho, Pak. Pak Ali. Oh, namanya Pak Ali. Oh iya. Nggih, Pak Ali. Wau mirsani TikTok kula jebule. Oh iya. Lali nah, apa? Petro Kimia Farma. Semoga tetap jaya mengudara. Ya. Amrin. Kok sik ora iki jane pabrik pupuk apa radio mengudara iki? Kok kaya radio. Piye to? Ayo. Diajeng iki wah upama rayu wis tenan. Ora propro. Ayo. Wong sing nyanyi ya wong ajru. Tujune sing nyanyi diajreng. Ayo. Lintrang, ya Trang. Ayo. Mbak Lintang. Tes. Mati, Pak. Oh, urip. Oh, parian kok mati, Pak. Mati, Pak. Mbak Pia. Mbak Pia. Didum karo Mbak Pir kita. PT Petrokimia. Dadi andalane warga. Allahumma amin. Okfa Lica. Wah, iki mumpung tunggone karo mboke. Ayo Mbak listening ket sore mau wis solan dungane muga-muga anake sukses. Ayo. Monggo. Ayo. Melaku serisik penari ya. Tekan Maluku. Ora bosok sikile iso bosok. Iki bocah iki piye to sindan-sindan iki jane? Jane joget wong lalu. Piye to golek apa? Ben serisike api. Oh iya. Wah, tujune Cahayu. Petrokimia Gresik. Jaya sukses selalu. Allahumma amin. Wonten melih. Oh boleh, silahkan dilanjut. Bonus sih. Ayo. Maem salah. Ya, cai senane mindu. Nganggo jangan lodeh. Salah karo lodeh rasane piye to? Iki rumah saku parian sak geleme dhewe kaya. Bapak. Sawer dulu deh. Oh, iki kere arep njaluk mlipir. Ayo. Yo disawer to mau, Pak. Ya. Yo, Nong, Winong. Ayo iki apa? Ditekke no. Pak Gareng cukur. Bener. Tapi orang nggawa sangu. Oh iya lali. Terus Bapak Ibu Direktur, kula nyuwun sangu. Apa modele kere saiki ki ayu-ayu ngene iki ya? Iki jaluk loro jaluk kabeh. Wis ngongkon dudu aku lho karepe do dhewe ngono kuwi. Oh iya selama masalah sing kowe jaluk osisan kowe. Ayo Dok, kowe kudu jaluk lho, ora jaluk aku gak nehi lho. Ayo Ayo. Iki contoh, ayo coba kaya apa sing apik. Mergo wis kondang anake Bu Kesi. Nggih. Awakmu wis inden viral. Ayo dengan ora apik, oh bapak sing isin. Mergo iki live streaming. Ayo. Iya. Pun. Main Tamiya. Wah modern iki modern. Malah lawas lho Tamiya wis renek saiki iki FF kok ora. Wis ben Tamiya. Main Tamiya di pagi hari. Terus Produk PT Petrokimia. Solusi memakmurkan negeri. wah elak iki. Allahumma amin. Arep gawe makmurke negeri wae dadak dolanan Tamiya barang.
Ya ben penting A kok ya. Ya ora apa-apa sing penting iso gawe parian. Nah iya. Nah, Bapak gayane sinden-sinden mau jebul kaya nomosi to. Bapak nuwun, Pak. Bapak Direktur, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Pak, kula parian, Pak. Kula parian. Kula parian. Pak Direktur, niki badhe parian riyen niki lho. Pak, kula parian, Pak. Nggih. Pak Dwi. Pak Dwi kula parian kagem jenengan nggih, Pak. Nggih, piye? Melaku mundur. Pas golek jamur. Bapak Direktur mugi panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Pak sing pertama wau parian nyuwun sawerane malah niki lho, Winong kali Okva niki lho, Pak. Nggih. Iku dereng angsal. Nangis mungkin niki mesake isih mahasiswa. Niku kose ra lunas-lunas lho, Pak. Utang terus ora. Lho, lek ra ngono ora piye ngono jal. Nah. Pak, nggih, pun nggih, Pak Direktur. Lah. Nggih, wah, sinden sing kono piye nasibe ya? Ayo. Lah. Aduh, jan menguras ini. Lah. Nggih. Aduh. Pak, sing loro mboten sanu, Pak. Niku. Saya tua, saya sithik. Pak, saya pikir dhewe mboten duit niku, Pak. Nggih. Patur nuwun, Pak Dwi. Sembah nuwun, mugi tambah rezeki, berkah panjang yuswa. Lho. Kowe mau ngece to, Reng karo Winong karo Okva, bareng disawer nyatane ku ya nampani ngono ora. Lah, apa aku antibanya bukan manusia munafik. Sopo wong jenenge wong urip ning Indonesia dikek duit Indonesia kok ora gelem ya. Gelem lah. Mbak Lisa parian no. Oh, nggih parian. Oh, nggih. Apa ya? Bentar. Terasi. Apa? Terasi itu kowe kon parian ora kon nyambel. Oh, terasi. Ya pariane terasi kuwi. Ya kan terasi ya, bisa boleh ya. Iya. Terasi. Apa ya? Terasi. Aja suwe-suwe lho, selak mambu. Terasi. Yo. Terasi. Digondol kiri. Ya bebas, parian tuh depannya bebas kan? Kiri kok doyan terasi. Gitu enggak? Yo ora apa-apa parian kok. Semoga seluruh karyawan petrokimia terus berinovasi menjadi yang terbaik. Oh, kirek wis dadi apik to. Iya. Iso ngremehno kirek. Lagi kirekmu kuwi sing dadi. Ayo Bir. Wis aku. Pade. Ayo Pade. Malahan. Lho aku garenge nampa lho mau ora parian piye? Aku berdarah. Ora iso. Parian. Oh, berdarah. Wah, lah sik dadakane. Kecekel wong yen canggih ngene iki wis. Alah, dah. Naik kelas. Apa sampean apa sekolah? Mu sampean wis semono umure kaya sekolah barang naik kelas lho. Wis lulus. Wis ra sida parian. Piye to piye? Parian mbok srekal. Ya sing munggo sesuai karo umure jenengan ngono lho. Neng alas. Heeh. Neng alas. Nemu srintil. Sidora iki. Sidora. Ya. Neng alas ketemu singa. Penghasil pupuk kualitas petrokimia. Cocok. SDM nalo cerdas tuh luar biasa. Lulusan madrasah. SDM toh. Sekolah dasar madrasah. Yo, Mbak Lisa, yo. Panas udan panas lengaleng. Capek gunung. Bengawan Solo. Agar tidak rusak kok manut ya.
Lah kari manut awakmu kok ngono kuwi ora. Madangkara lho. Lho Madangkara kok jaluke apa-apa tidak nolak. Iyalah. Ya Bir. Nadyan wadalan sarta Wara uling kumandang suara masuk langgang caping gunung
kemajuane tontonan nadyan ki sifate tradisional tapi isiane wis nasional. Kok saged? Saiki penyanyine apa presidene nom-nom ayu-ayu tur kepinterane ya pinunjul-pinunjul. Iki sing dadekake kesenian tradisional ora bakal punah malah saya disenengi ya ngene iki. Amin. Jangan munafik bahwa tontonan itu harus penuh dengan inovasi ora beda petrokimia. Nggih. Jadi iki ya inovasi tembusan biyen iki sinden ya wis pokoke wedok ngono to. Lah iki wedok ayu nom pinter. Ning pinter kaya apa, ayu kaya apa, seniman utawa seniwati tanpa didukung sing urip-urip budaya kaya petrokimia Gresik, maka seniman tidak bisa berbuat apa-apa. Kita hanya pekerja seni. Untuk hidupnya seni ya harus ada yang nanggap seni. Betul. Yes, pokoknya sing mirsani dalu niki penonton seni. Sesuk tahun ngarep kumpul jek-jeki dadi penanggap seni. Amin. Bal alamin. Dan nanggap wayang nganggo dagelan. Penting saiki dagelan. Nggih dalam wayang penting. Nggih. Ingkang nami wayang menika telung perkara mboten saged dipun tinggalaken. Napa mawon, Mas? Lucon, lagon kalih lakon. Nggih. Yen wong mangan kewareken niku sebah teng weteng mboten penak. Leres-leres marake masam lambung so mati dadakan. Leres-leres padune arep leren dhek iki. Mbak Lisa, Mbak Mas Gareng. Nggih. Kula tak mbacutne glaring cerita mangke dipun lajengaken wonten ing Goro-goro. Nenggo dawuh, nenggo dawuh. Ya Nduk, rakit mbacutne gelar cerita. Mangga.